palakrama sengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi jelek tresno tenan mbok anggap sapele sengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ora duwe tresno tenan mbok anggap sapele yaene kok anu ekone Mas ekone dilongi biasane lho Kaya mudeng-mudeng wae iki. maksude efeke kurangi Iki efek. kok kaya ora ro biasane sasi ra tau main ya ngono iku yaene dagelan kok lagi metu iki Anane lagi metu iki kerah kowe. apa Mergo daklane tuwa. ya Allah ora perkara ngono nak cara mbiyen nek ora tuwa ora dagelan Ngono ya, Pak. iki ana parikane Parikane piye, Pak? tuku semangka tek nang prapatan Tegese 4:30 lagi mentu dugelan ngene sing nonton akeh akeh. sebabe apa sing nonton ketoprak awan iki lumayan akeh Sebabe ora tau ana tanggapan. ora ngono Sebabe ora tau ana tontonan. ora ngono Lah sebabe apa kok saiki ana wong akeh ndelok ngene iki? sebabe awan iki ana ketoprak nang gone digawe ning ora usah buah Kok ora buah gene, Pak? lho wong Pak Sunardi iki duwe gawe tenanan kok Gawe tenanan. ngono kajate sunatan karo mantu wong iki ngirit Langsung loro double. langsung loro nek sing disunatno mau aku eling Jenenge sapa, Pak? Dik Ahmad Ikwan Alah. Ana ikuan sapa X1. eksuan ilat Jawa ya aku nak ilatku ya Ahmad Ikwan Hardi nak kowe Ahmad Iswan Hardi karo ngantene mang sapa Ahmad Sulistiono. pikantuk adik Mbak Cahya sapa mau? alah Cahya Sulistyo. alah Mbak Cahyati Cahya Cahyati. ning ngarepe ra roh aku Kok ora. oh jeneng Arum. Mbak Arum Salah. Cahyati. Iya. heeh Heeh. Mbak Arum Cahyati Mbak Arum Cahyati. nek kowe nak kajate sing arep mang sunat iku basa Jawa ya Le Basa Jawa. nak bahasa Indonesia Nek bahasa Indonesia ki yo kitanan. nak bahasa Mandarin Lho, kita bahasa Mandarin. iya bahasa Jawa rak sunat bahasa Indonesia rak kitanan bahasa Mandarin ini sunatan apa Haya tolia. apa Haya tolia. kok liya Iya, iku Lho. bahasa Mandarin. itu ora basa Mandarin iki Ada ora bahasa Mandarin. wong iku intine ya tok li kowe kok Lah sing- intine tok li saru no Oh ya ora saru ngomong saru sapa kok tok Ya li saru? aku. Ora iso tok Lah. li ki ana artine dhewe. ana mangsute Ana mangsute artine nek ngetok hanya sekali. iya napa pindho yo entek ah Ya kaya nggonem. omonganmu ping pindho yo entek omonganmu lah gajate sing ping pindho mau apa Pernikahan. pernikahan itu bahasa Indonesia Bahasa Indonesia. nak basa Jawa Basa Jawane mantenan. nak basa Arab Basa Arabe walimatul usri. nak basa Mandarin Hayya kawena. ala
Lho sing penting iso basa Mandarin ngarepe ana haya. Kowe anggere hanya basa Mandarin ngono. Iya. Wong intine ya kawin ya. Omonganmu kok iso anu gawene Pak Sunardi iki magepokan karo Hari Raya Idul Fitri. Anu Bodho mula aku karo siswa budaya Sagutrah mengucapkan selamat Hari Raya Udele Sutri. Alah. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Wis roh ngono ora gelem ngomong kowe. Lah kowe kok tekan udel barang iku, Mang. Lah kowe wis ngerti kok ora gelem kandha dhewe. Selamat Hari Raya Idul Fitri minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Sedaya mawon para mbak-mbak, pake, ibu-ibu, adik sedaya, selamat Hari Raya Idul Fitri sugeng riyadi minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Omong-omong perkara bodho lho, Le. Omong-omong perkara bodho. Bodho mbiyen karo bodho saiki beda kok. Beda? Beda. Kok iso bodho? Lagi zaman mbiyen niku akeh pemalsuan. Nek zaman biyen. Iya. Pemalsuane bab apa, Pak? Wah, toples apik. Toples. Toples jenenge Konghuan. Toples Konghuan Isine marneng. Terusen toplese Astor. Astor. Isine ceriping telo. Nek ora yo payek. Nek saiki asli. Lah nek saiki Astor isine Astor, Konghuan isine Konghuan, Mas yo regane larang, nek piyai kene do padha duwe duwe. Ngono ora kaya jaman biyen. Jaman biyen beda ya, Pak ya. Lah geman ndak padha wae. Gemang. Ageman iki padha wae, bodho dhisik karo bodho saiki ya tetep beda. Ya beda. Beda. Lah nek sing dhisik, Pak. Sing saiki ya. Nek sing saiki. Saiki badan lunga unjung nek cara nggon aku. Isuk kudunge ijo, sandale ijo. Awan ganti neh. Ganti neh. Kudunge abang, sandale ijo. Semono uga bodho kedua. Bodho kedua, Pak. Bodho kedua ya ganti kerudung meneh. Ganti terus ya, Pak ya. Kudunge putih, sandale putih. Nak bodho mbiyen ora. Lah nek bodho mbiyen gini, Pak. Kudung ireng ya ajek patang dina dinggo kudung iku terus. Ora ana malih ya. Ora ana malih senajan mulah malih kudung jaman saiki padha kuat sebabe senajan larang ning padha duwe duwe. Alhamdulillah. Saiki omong-omong perkara bodho. Kowe winginane badan nek disuguhi. Wah disuguhi ya, Pak. Suguhi kopi ana. Kopi enek, Teh ana. teh yo ana. Es yo ana. Malah es malah wagih sing mugahi ngono iki. Saiki omong-omong perkara es. Es apa sing iso sing sopan santun? Ana. Wong es kok iso tekan sopan santun ra ana. Es sing ana sing sopan santun lho. Es sing sopan santun ra ana. Ana. Es apa sing sopan santun? Ana. Es apa? Lho, ora roh kowe. Temu. Malah ya ora. Es susu. Nah, dudu. Es sirup. Alah, ora toto ta iki. Es apa sing sopan santun? Mari, Mas. Es apa? Mari, Mas. Mari, Mas. Iya ya. Iya. Sopan santun, mari, Mas. Mari, Mas. Alah. Iya apa ora? Ya bener kok. Iya mari Mas, sopan. Mari Mas ora sopan apa piye? Ya sopan jenenge es. Saiki es apa sing iso ngalembono wong utawa nggunggung wong? Ana. Ora ana esane gunggung wong, es mari pilek Ngalembono wong. Es apa sing ngalembono wong? Ayo. Es campur. Alah campur ya ora ngalembono, li ngalembono piye? Es kriwil. Alah kok kriwil es apa? Es dawet. Es dawet iki ora ngalembono ah. Lah saiki tak takoki es apa sing iso ngalembono wong? Es trajos. Wis trajos. Es trajos. Jas. Es apa Mas? Es trajos. Ngalembono wong. Ngalembono wong. Nah,
Sing penting extra jos. Iya iya. Ngalembono apa ora? Yo ngalembono estraja. Ah iya extra jos. Iya iya. Saiki es apa sing anane nang nggone mall? Es ae lah. Iya. Es apa sing anane ning mall? Ning mall. Alah kecil lah. Nang Indomaret ra ono. Heeh. Oh nang nggone warung toko-toko gedhe ya ora ono. Ora ono. Anane nang nggone mall bloko. Es sing saiki modern. Modern Momoyo. Alah iku ora nggone toko-toko gedhe ya ana. Ono ya. Nggone Indomaret sono iku. Es krim. Alah iki nang nggone warung-warung cilik ya ana saiki. Es apa? Sing ana ning mall. Sing anane ming ning mall bloko. Es apa sing anane ning mall? Gak roh aku. Ah iya, Lah yo kita takoki es apa sing anane ning mall? eskalator. Eskalator iku. Eskalator wis sing digo meneng munggah dhewe ngono lho. Iku lift iku. Nah, lift iku nek sing nang nggone kamar, nek sing ngondo munggah niku jenenge eskalator. Ondo mlaku dhewe iku. Iya, ora ngene-ngene. Kan dhuwur iku jenenge eskalator. Anane ning ndi, Pak? Nek nggone mall, Sesuk aku jak rono ya. apa? Ya numpak iku mau ah. Munggah medun ngono. Ora ora ndek dhuwit kowe. Wong kok es apa sing ana ning mall? Lah piye? Ya bener eskalator iku. Lah iya kowe ora ngerti ngono kok. Alah kok. Lah iya piye sing pungkasan? Sing pungkasane es apa sing ana ning desa? Es apa? Es apa? Jawab ah. Lah kira es desa kabeh. Ora ana. Lah es apa? Es moni. Es moni goblok. Lah, Es moni ora ning desa. Ora ning desa. Jenenge es marai mendem goblok ngono kok iso sak penakmu dhewe. Es apa sing marai wedi wong? Wong wedi. Es apa sing marai wedi? Sing marai wedi. Es. Ya es moni ku mau. Ora. Es temu? Alah wis es temu wae. Ana es ate es medeni wong ora ana. Ana Es apa sing medeni wong? es emosi. Emosi. Lah iya aku ya kudu emosi nek es moni ngomongamu. Lah iki medeni ora. Aja omong perkara ngono. Gak pareng ya, Pak. Ora pareng ora entuk sebabe ya entuk ngombe ning sithik-sithik wae. Kok ngombe sithik-sithik wae iki marai cah cilik-cilik kowe. Ya ora marai, kok entuk ngombe ning sithik-sithik wae. Jangan kebanyakan. Iki sepisan iki ya Le, siswa budaya sowan ana ing desa Telagawerjo. Pagendisan. Wah, Sak pundi? Medang. Nggih medang. Medah. Anjen-anjen nanggap lagi iki ya aku bingung. Nek wis mendino ya ora bingung. Bar suwi ya prayo Pak ya maklum. Saiki awak dhewe kudu kenalan karo piyai kene. Kenalan. Nggih, kula menika Bapak Klenteng, menika Mas Yapi. Kula Mas Yapi. Lah setunggal malih Mas Dodok. Mas Dodok ditanjakno mriki. Monggo Mas Dodok diaturi soalé wis sing marai ora salah ketoprake iki mau. Sing salah sapa? Sing salah lakone. Lah kok iso salah, Pak? Lho, sebab dagelan mentune wengi, angger lakone Joko bedil ya ngene iki. Alah bedil kuwe. Bedil udelem kuwi. Iku lho. Joko Kendil. Ha iya Joko Kendil lunga bedil. Oh iso. Yo anjen wayahe ngene iki saping pisan ping pindhone mau udan. Pak ora apa-apa lho. Tak watuk. Alhamdulillah ketoprake teko. Toprake teko. Iki dagelan mbok Bambangan. Ah iya wong Bambangan ora man metu to ndagel. Heeh. Lah piye wong aku wis ora mandapukan sawes tak ndagel-ndagelah. Ya ora apa-apa ora masalah. Lho aja ngece. Bayaran Bambangan karo dagelan. Yo akeh dagelan lho. Lho dagelan ngene pira nek kowe? Sik Bambangan 350. Bambangan. Nek dagelan koyo aku ngene iki Pira? 120. Lho. Kok malah saya mlorot iki Malah mudhun. Iku kotor. Lah resike 35. ora cukup kok nyewa klambi iso. Ora cucuk ah. Nyewa blangkon ora cukup. Wis barik ngene.
khusus Wis warga Telaga Rejo, Pak. Telaga tak kon nyanyi wae. Panglipur Wis wengi. Wis wengi. Wis wengi. Iki wis jam 5-an. Pak sinten iki wong? Pak Sunardi. Sunardi. Dalange ingkang ibu. Awan iki Mangayo Bagyo. Putrane. Loro sunatan yo mantu. Manten. Yo mantu, dak manten iki. Priyayi Pak Sudarni niki jos, Pak. Ketoprak durung bar kok wis dilunasi. Iki mau. Heeh, wis lunas iki. Wis lunas. Nek wis lunas do dikukut yo. Kukut. Oh lunas kabeh mbok Ketoprak kok yaene wis dilunasi lho. Banget Pak Sudarni niki Sunardi. Sunadi. Pak Sunardi. Iki ana sing durung, Pak. Sapa? Wisite sing durung. Iku badan omahe kok njaluk wisit iku. Wisit no cah cilik ora masalah. Ana turah-turahane. Ya mesti turah kok iso. Oh nyatane ketoprak ora nekakno blas ngene kok malah. Lho, ora nampa buan. Ora napa buan. Gratisan. Gratis. Mulane sing ndelok pirang-pirang. Heeh. Iki Jajal nek buah disiapno. ora wani dolinggih nek kursi. Ya ora wani ana dhuwur bayar. Nggih. Sakniki atur panglipur. Niki Niki ngersake lagu dangdut napa campur sari, Bu? Ibuke. Sembarang dengah nggih. Sembarang dingah. Nggih. Kowe diaturi sing penting lega ing manah. Aku minta Ral, Mas. Ral Dino, lagu yang terbaru, Mas. Ral sepur. Rel Iku rel iku. Rel. Dino, Mas ya minta nada ke W ke C. WC. Oh, W ke C. Sing nyanyi sapa? Kowe. Lah yo, cangkem-cangkeme sapa? Cangkem. Ya, sing waras ngalah. Minta nada nek ora W ke C yo B ke ser. Lah. Salah neh. Tak pengen banyol wis wengi kok. Minta A, Mas yo. Ah, Ref ya. Dino ya lagu terbaru. Kayak orang ngerti lagu sing ngerti lah. terbaru. Ora ngerti lah penting aku joget. Cek kerja bareng Al Robiah Production. Oh yo Al Robiah. Ora mau siarno. Yo lali aku. Lali. Sepiro, Mas? Aduh nyai. pas yo. Dengarkanlah. Podo ta ora? Pas ta ora? Ape mirip. Cinta tulus suci pada nyai. Nek kono kowe sing nyanyi. Lah pas ora iku kok. Ora bakal Padha aja lah padha ngono kok. cukup lautan mangsi. Ini kok 100 yo. Aja dipikir. Ono rasa dipikir. Ora usah dipikir. Ngubah endah asumu. Ayumu. Ayu. Diganti. Cengeti mbokmu ngono kok. Ayumu kaya widodari mungkin ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Satu tembang Dino terspesial kagem panjenengan sedaya. Kerja bareng Al Robiah Production JSC Audio. Kita nyanyi bareng.
iso disetir ora bakal luntur ora bakal mute nah lembus kayangan ramu suara tangismu ora bakal cukup lautan mangsi berindah ayumu kaya widodari mungkin entek ebunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku payo asing tenan ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muter Al-Rabi'ah Production JNC Audio. Selamat sore warga Pak Pramudana. Terspesial buat Pak Den. Ayo sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muter bungaku nembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangismu ora bakal cukup lautan mangsi indah ayumu kaya widodari mungkin cukup entek ebunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku jo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muter JNC Audio Al-Rabi'ah Production enak deh
pisan wae Les. Wis bengi. Engko ponakane si Kendil piye? Oh iya ya. Kok nek ora mbok goleki kepiye? Malah tekan dinding kok. Lah iya. Wong ya wis Lanjut ya, Pak. bengi diaturi campur sari pisan. Oh, Pangapunten saderengipun. Ayo, Ayo ayo, pegaweane ya, ayo.